balik meneh neng channel Aris Manis Ewong Los gantengnya kau jirai Thailand. Nah, kembali lagi di channel Aris Manis. Ini lagi rujak-rujak bersama keluarga besar cumbu-cumbu. Wong ini gede-gede iki. Ora ana wong kuru, wong daerah gunan kuwi wonge gak ana sing kuru-kuru. Subur kabeh. Iki ceritane pe rujak bareng-bareng gitu ya. Mbak Padel nek wong bareng goreng gedang sak piring dadal. Kerupuk sak toples dadal. Woy. Oh, ayo Mbak, maturin sik, Mbak. Turbo. Oh, pokoke iki sing mangan turbo-turbo wae iki. Ngono malah ndak meng sing rasane kae Dik Wiwi malah rasane mau njaluk pentol. Pentol mie ayam. Lah nek mangan ya apa? Iki mau soalnya udane deres. Blangkem men ceritane. Dang. Dange kedalore. Peng rujak iki. Rujak mbok dhuwur. Rujak iki. Rujak dulu wong kandhane wis dikandhani mau. Sing rujak wong ngantek gobios iki. Ngeri menakutkan ambune sampai nyegrak. Kerupuk sudah sedia, gorengan satu kresek. Dono kak, kresek. Gorengannya sak moro. Kerupuk pele kak. Sip. Sing wis dikocake sak baskom. Kuwi dompet iki irisane kak kae iki. Wis sing ora sik kae. Irisane. Irisane. Kok apa? Petis atake petis pas jaroh kae de. Babar pisan petis pas jemu. Petis ngono, petis sarang. Oh, petis sarang tak kira petis pas jaroh mbiyen. Lah, ijit kaya gula bang ngerim. Wis to. Engko pisanan legi, terakhir ngomeh-ngomeh. Ngeri. Ngeri. Cek urung kabeh seprapat berapa. Kadar iki rujak-rujak besar, ekstra besar rujak setan nih, wonge kok setanan. Pokoknya ini nanti pedes-pedes, pokoknya ini pedes pol ini, pokoknya dijamin sampai lambe ini nggak jeber-jeber. Ya, jelas dijamin. Baik kayak kerupuk kali kok. Gaman kuwi kan meng kok ya ora lembut-lembut le wonge gajah ngene kok udah ingin kan lembut-lembut. Tit sandalem di tit. Jajar deh. Gak duwe mbah. Nang cek beda. Gak iso ngecek aja mas. Ora dipengin pada si cuci tangan jaga kebersihan cuci tangan cuci kaki di langsung tidur cuci tangan ceri aplan orang bayi cewek mbah tenang ya mbah cewek wes benang dibuka mbak gak popo. Bersama Ceh Barungan nih. Iya. Mbak dong pasti mbak. Mencolot. Lah, yo lek kok koyo apa? Ini nih goreng piapi ya kok koyo mekungkung. Langsung diserbu. Di para pasukan wong Blangkemen iki. Wong gunanku wong Blangkemen kabeh soalnya mari ben. Wong Blangkemen iki lho. Halo, Kang. Gak pedes nate pedes. Urung tutorial nggih alis karo rujakan.
sampai duwer-duwer nganti alis sing kok kena rujak iki. Yo ngene iki Mbah, direkam barang ngene. Diabadikan iki ceritane. Ulek-ulek sampai timplok. Ulek-ulek sampai timplok. Ojan Mbah kuwi. Pan. Ini endam ditutupi. Mie ini kesenteng loh kok. Rasa rasa mie kok. Kau tahu. Jan mantep tenan iki. Wah, sampai aku kabar-kabar. Piye mbak rasane? Wah, mantap. Jos kados. Anake dimise. Jos. Anake cilik rujak nek apa dang nang. Mantap. Epi iki lho. Iya ya. Eh poso. Batin kene lho, Mbak ya. Rene batin. Sing ngejar rujake kowe. Kan ngejar rujake diwani jene. Ola apa iki? Kene aja dijak guyon. Langsung di ACC pokoke. Di ACC langsung. Di ACC pokoke. Dulit makan, dulit makan nyos gandos karo trok-trok anake pokoke. Dimise, dimise. Dah, sacili-cili padha dian kabeh rujake iso. Keluarga besar iki. Aku gak cilik. Ki aku mau mencoba mencocol, mencocol iki. Ki aku mau mencocol. Gitu lah. Mencocol. Wah. Mantap. Rujak setan mantap. Setane ora ketok tapi. Ah, aku setane. Wis setane iki. Nah, ora ana wong duwe pedesen kabeh ning kene. Raja pedes. Kurang tahu lukane nek. Langsung tambahi lombok lho, malah pe ditambahi. Bener nek mangkok tambahi lombok nek soalnya kurang pedes, langsung tambahi nek lombok los. Ngene baru mek kuwi ngaleh. Ternyata terjadi insiden. Korban toples. Wis ora apa-apa atau korban toples Mbak ku aduh iso mau. Iki pecah ndi? Iki lho. Perkara rujan korban toples 10.000. Sebelah tuku neh los berpanen noe. Panen wae tanggane maksudnya. Mbak jadi woro-woro nih Mbak. Rujak Mbak. Rujak. Mbak erong nyidam. Nyidam monge. Apa dua anak? Kakak sampai dua adik kabeh nanti kabarin Mbak yang bunga-bunga ta Mbak. Mbak rujak, rujak. Lele sus. Iki lah rujak, ayo perang. Rujak. Gak kecut, Mbak. Gak kecut. Ayo nek los iki. Jasa. Cot. Apa iki? Sama kriuk-kriuk guys. Lele kasih iki lho. Gure-gure kok dibacok mau. Hei, enak enak ya. Ujak. Aku mesti soteng critane. Ora apa-apa, Los. Wena iki, Mbak. Cocol langsung lem. Woi. Walah, walah ya ngono de. Seger mantap cocol neh pokoknya sampai sak tapruk wae dah. Bereaksi. Enak. Ora padha koyo liyane. Bagus, Pak. Padha nanti pedesen kabeh, ngawe pedesen. Nek sampeyan iki kurang pe. Bagus iki sing gak pedes. Sopo? Mbak Salom. Pedes. Mama ndi Mbak? Sopo? Tuku tere. Cesak cuwek. Pedes iki. Gorengane barang. Ya jajal yang gorengan nek. Halah, pedes. Ini jenis warna.
Dispol iki rujak. Rujak congor. Congore tonggo iki. Tonggone sapa ra ro. Panas. Terus panas dia menyerah dia. Menyerah. Lagian urung menyerah nek. Enak ambek kerupuk, enak aja lho. Ngenteni sama. Besok mbak ngga kan lewongnya ngingetin kan sampe ngingetin ini ayo dong blok blok nah aku pejajal seng nanas cuman dong amriki ini ngono seng atan tersik tamriko ngono ini ngatan ngerusrah rujak atan mora kwe atan mora ora rujak no ayo jamaah mbak ngusik macam telu jamaah kita tak tutup sih aku soalnya pejamaah jangan lupa like subscribe share oke dadah dadah.